Aku ya gumun. Lah kok iso dadi kaya Antarja wis ya ngger. Antasena wis. wong tuwa kaya ngene apike dikapakne Dimas. Kowe golek gerobak loro kan. Dikapake. Durna iki gulune taleni gerobak nganggo tali, sikile ditaleni, talekke gerobak. Gerobak kon mlayu ngalor karo ngidul. Ngurak pedhot wetenge. Aduh! Urung. Wis maksir wetengku. Aduh, penyiksaan kuwi ya. Aja Antasena aja. Gerobake rong entuk. Aku ora mentolo Dimas. Ngene wae golek pitik sing akeh. Lho. Aku njaluk. Lho. Pitik iki arep nggo ngopo? Aku njaluk pokoke nek pitik. Durna dilumahke dibondo. Terus golek beras rong gegem. Dipyurke ning matane Durna. Pitik diculke engko ora notoli matane Durna. Picak mripate. Aduh. Pitike rong entuk. Kapok tenan aku. Kapok tenan aku. Aja ya Antasena aja. Iki bapak wis mlayu. Bapak wis mlayu ning Tanjung Anom lho, Mbah. Bapakmu ngapa? Melu pitulasan bapak mlayu-mlayu. Oh, kowe. Ndas kumpul suwe-suwe. Bapakku mlayu golek Abimanyu, ora kok melu pitulasan. Antarsa. Ngampleng ya ngampleng ing akike dicopot.